Pak, Pak, Bapak Nek, wong wisawan gening ora tangi-tangi. Apa Bapak ora kerja ya? Aduh, nyong males nemen, Bu. Dide, wis kesel nemen ya. Wong lanang kaya buaya untune langka, ora ana tenagane pisan. Aduh. Kiye gen, Pak? Nginung strong pas endura. Jare bapak-bapak ning warung sebelah kae ake cocoke. Serong pas endura gampang digoletine soale wis ana ning toko-toko karo ning warung-warung. Ya wis Bu, tuku serong pas endura ya kena, mengko tekino. Strong Pass Endura terbuat dari bahan alami, berkhasiat untuk meningkatkan tenaga dan vitalitas kaum pria. Wis ya, nyong pan mangkat kerja disit. Berkat Strong Pass Endura, nyong saiki kaya tombak matane loro. Apa kue Pak? Awak ke nyong dadi penak, ora gampang loyo maning. Semangat! Strong Pass Endura, badan sehat, kuat, bertenaga.